Bismillahirrahmanirrahim. Nyu Arista musik kangge api iki Munggo kasembahaning sedya selamat rahayu widodo liring sampe kala tinebihna saking rubito amin amin ya rabbal alamin. Yeah.
Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Salam rahayu, salam sejahtera, juga salam budaya. Konjok sebelatur kagem para sepuh ugi kasepuhan dalah para pepundhen ingkang tansah kinabekten. Bapak Ibu para pilenggah, tamu undangan sedaya ingkang boten kawula sebat satunggal mbaka setunggal ingkang kawula hormati ugi langkung-langkung kagem jenipun Bapa Sanadala Ibu Warni yang sak kula wangsa ingkang kawula mulyaken. Ugi kadang besan jenipun Bapa Sarno dalah Ibu Sarinem ingkang pidalem saking Lalat dan Gumelem Wetan RT Gangsal RW 7 Kecamatan Susukan Banjarnegara. Tiyang sarimbit dalah sedaya pangombyongipun ingkang kawula tresnani. Bebondeling desa wonten ing wilayah Kali Tengah nuninji Bapak Kades dalah sak pamong prajanipun sak lembaganipun ingkang pantes namping pakormatan. Kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Langkung-langkung kagem pinanganten sarimbit nuninjih kusmaning Ayu Dewi Nia Agustin dalah Mas Bagus Rio Saputra ingkang bagya lan mulya. Sepindah monggo kita sareng-sareng tansah ngagengaken raos syukur kita sedaya wonten ngarsanipun Gusti ingkang kawasa, Gusti ingkang Maha Welas, Maha Asih. Nuwun injih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan boten supi selawat salamipun muga tansah konjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang tansah kawula cadhong berkah saha sawangatipun boten namung wonten ing donya dumugi ing drahanan ing benjang. Mugia kita sedaya gegolong dados umatipun ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, para pilenggah sak kamudayanipun ingkang kawula mulyaken. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan. Sekaligus sugeng pepanggihan kalian kawula sarencang New Arista Musik Banjarnegara ingkang pidalem saking Lalat dan Gandul dusunipun RT 3 Sekawan Desa Glempang Kecamatan Mandiraja Banjarnegara Jawa Tengah Indonesia. Ingkang pun pangarsani wonten Mas Bagus Meung Setyo ing Darwo. So kadheraken kanca seniman seniwati, kanca serwati wonten sekawan cacahipun ugi ingkang sampun sinengguyung sesarengan Sadiwa Audio. Matur suwun bosku. Wonten ing kalodhangan dalu punika nderek sowan nampi timbalanipun Bapa Sanadala Ibu ingkang katemben netepi darmaning asepuh nuninji mala kramaken kang putra putri kinasih
ing pangajap kasebut donga lan pangestunipun sedaya para mong tamu kagem pinanganten sakrimbit sasampunipun anglampahi akad nikah sah mungking negari sah mungking agama sah mungking tatangan mugi saged dados keluarga ingkang guyub rukun langgeng salami-laminya saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah gegangsangan New Arista monggo sareng-sareng kanthi nyuwun wonten pangastinipun Gusti kanthi anglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajap mugi kasembadaning sedya purwa madya wasana sepeda paling ngaturaken sugeng dalu so sugeng nyawiji sesarengan New Arista musik Banjarnegara nuwun nuwun kawula nuwun.